karo ngrepek ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ya maklum aku wis suwe ora digauli tapi ora wis ora gaul meneh. Yang mau goyang bareng ayo bersama Mbak Nisa Ngawi dan juga tidak lupa nih Bapak Haji Wasio, Bapak Roso ya. Bapak suka di Gepeng halo, di sini si Tunggu. Sekian Pak Gepeng. Bos Kiran, Bos Arun, Bos Marno, Bos Parlan halo.